Ayo kah, bawa, ayo. Kodang kuning, kendangi dhewe, nembang dhewe. Nek lancar ora kleru 200. Nek klerune sithik potong 150, oke? Pripun potongane pripun? Nek kowe lancar limu ngendang karo nembang ora kisro, entuk 200. Nek salah? Salah huruf siji, potong 150. Huruf loro 300. Kok iso potong 300 kok kaya 200 lho. Ya ora apa-apa, kowe tombokno tomboki aku. Ndang kok kon tombok. Ayo dah, ayo coba, ayo. Mara, ayo. Banter. Yo. Lagi enggak? Luyuran kang goleki sing tak sayang. Mobang midarang kon goleki. Nona rasa esuk awan nganti bengi. Ane yen nganti yo kang nyawang.
mbak kacang iceng kodang kuning agawe pikirku kemeng seret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen takon nyanding bakal atiku kagiwang liyane Ngendang. sirap kodang Alah, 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 andutut ati Usah surit barang iki apa? sirap ramandhong atiku sang saya tetruk sang anani sone Sri Huning Mustika Tuban Labu Tresna lan Sabaya Pati marang Raden Wiratmaya Agus Prasetya Anandang Brangti Sri Huning Datan Grahita kang rinipta kadange pribadi Wiratmaya putranira Rolawe adipati Sri Huning putrane ati wong sabati nalikane nguni kapupuhing madyaga topang tangga lawani nak jiwa tresnane Wiratmaya dinapiti ngara senadyan wekasanira Dangdut ya, yuk. Kublak, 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 kublak. Karonya gak ide ya? Nyokek Mas yo nyokek yo. Ya. Lolole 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 Ayo. disekot-sekot sesak mlebu sekot Ya, ayo di. Sri Huning Mustika Tuban Sing lagi ya? Ayo. Tresna lan Sabaya Pati marang Raden Wiratmaya kang wis prasetya Anandang Brangti Sri Huning Datan Grahita kang rinipta kadange pribadi Wiratmaya putranira sira lawe adipati Ngapa Mas? Joget kok kaya apa? Wis ora kajen tenanan. Nyapa ta Pak De? Ya wong tuwa digendhangi kuget-kuget untuk tak. Kuwi ngapa ta? Umpamane Ora kendhane iki ya sing sigrak. lho mau iki senggaan jam-jaman karo senggaan sisan. Pancen senggaane ngono. Tutu gentak gleng, uget njajal piye? Ah, Uget. Nah. Lah uget-uget apa ora? hah? Apa wis ra uget-uget? Ya sithik-sithik.
Iya. Ayo. Lanjut. Jadi. Sri Huning putrane ngati wong Sing lagi. sabari nalikane nguni kaputuhing madya sira lawi pati tugas katresnan dewi Moyo sinapidin ning Sri senadyan wakasanira